Hati-hati, Ger. Ya, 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 ya. Yeah.
Sang Pati Sigrohanata Peris Nyawiji Kumolong Dampyak-dampyak Kumre Kutlampahi Kinarung Krapyak Watangat Gati ku melar ngebeki surak ing kumuro para tamtama lumaksana makita-kita ing baris iya iya siap siap ku
Bos. Soko merantau, ayo, apa
Jaya Putra Raja sun memburan
Srayino Bang Pangawas Srayino Srenggengene muncul sunar sun memburan cici cubit rame suara kekocekan kreket kerat kerat nimbo aning sumur atus kebyur Tang bohoy roto jo, ayo jo. Thank you.
Thank you.
Heyo, heyo. Thank you.
dan mong sedelo ora dadi ngopo penting iso ngadem ke ati semono uko rasa ning atiku cacal rasa percaya ne trimo
nguripimu, gomak murake hatimu.